Coba ayo, sapa iso ayo. Hati. Ayo, ayo. Hati. Sing iso mesti kae mesti. Surati mantra wae lho. Yo, surati mantra yo. Yo. Hati. Yo. Pripun anu Mas Petro? Hati. Hati. Nah, Wonten lek kali nyuruh ngoten ta? gimana aku ora nggo duit ya. Ada king Solo lho Pak, masa ora gedit ke Terus saya ketinggalan. seket kita lah. Dukung bayi. Lah kula niki wong jane 50 kula nyanyi lho Mas Petro. Saestu mbok ben mangke jenengan betake sinjen sing ra iso meteng selawe metu kula nyanyi. Aku iki krungu kabar jare kuwi 10 kuwi sak kelasane. Kadang mengke blonyo kana. Nah, iya. Ora apa-apa aku 100 ning kena gigi uang kembali. Kula pinter koe. Ayo iki, ya balik meneh balik. Ayo ora tekan to ya. Ora tekan batin. Oh. Ora tekan batin setiamu. Nah, pengrawit semuanya. Ayo. Tabuhe selehke. 1 2 3. Sik iku ora kompak. Selendang biru. Lho, diteruske yo. 1 2 3. Monem cici roroci. Ngono. Wah, nut ki yo iki sarjana kabeh aku ngerti yo. Wong sing gendir barang ki wah iki genderane apike kok ngono kok ora peng-pengan iki. Nek nut ku ya manut nute, upamane nganggo matrip ya matine ora ya ora nek. Ro luci, ro luro, nem ci nem mo, nem ci nem mo ro luro ci, ro luro, nem ci nem mo. Ro luci, ro luro, namo. Oh iso jenenge wis namo. Gur nemo kok nute kok iso akeh men. Ya. Tatapono janjimu selendang biru. Ayo, suwuk apa? Loro jinem nem jiro ayo. Tatapono janjimu selendang biru. Iki ngono kuwi. Wah, pancen Mbah Narto ya peng-pengan kok. Yasa gending kok. Enak didengarkan dimanapun dan sepanjang masa. Saiki mung perkara prau layar kuwi iki sapa sing nganggo? Ora mung gamelan, elektron barang wis. Prau layar urung kelinci ucul lan liya-liyane kuwi. Tegese kontribusine Mbah Narto Sabdo terhadap dunia pertunjukan iki ngantek luar biasa. Nah, iki neng kono lagi rapat karo Mbah Gondo Darman. Arep menentukan sikap. Lah, entus teko. Dong kuwi. Iki mung goyan. Wis ning swarga ya penak to ya. Wah, Top Markoto. Ya muga-muga arek-arek nom-noman kabeh iki padha mekar budayane terus ini ya tetep nglestarekke keagungane wong biyen. Anten tiada tara. Mula Mas Kresna iso gawe wayang apike kaya ngene iki yo. Mergo awake dhewe iki yo karek nemu. Wayang kok disungging lah dikembangke. Mula karo sing di omah iki yo sunggingane di ngono kuwi. Ala-ala Mbah Mentong ning diremitke meneh. Nah, iki nek iki no iki ketularan nggonku nek iki.
kayon